Kek tak kira lek temburu bae kakek Narada. Kek tangi kek sik yang ini kek. Jare dewa ki ra iso mati. Dewa iki kena ing lara luput ing pati bareng ketiban tangane Bambang Wisanggeni tek ngletak kek. Kowe tangi yo kek. Kowe tangi yo yen kowe ra tangi kancaku sapa kek? Kakek tangi kek. Kakek Narada kowe tangi yo kowe aja mati. Ya ampun Niken Salindri teko. Endi? Oh, ketekan sinden jenggelek kaya ngono kuwi. Ah, kebangetan kowe. Mbae dhewe ora ditibani tangan nganti kaya ngene iki. Lumah aku mau. Kalau ngapura aku ora ngerti ya, Kak. Nadyan kaya apa lan kepiye aja leren aja mandek aja mendho. Sadurunge ana dewa sing gelem jlentrehne pakmu jenenge sapa kowe kudu ngamuk ning kayangan. Oke. Ana dewa gedhe dhuwur raine kaya barongan. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati. Ya. Kowe sing jenenge Bambang Wisanggeni. Dasar para nyapa? Pakku jenenge sapa? Kowe ngawur dapurmu ora ngerti malah takon karo aku. Kowe dewa goblok. Goblok piye? Paman Bukulun Bathara Narada